Lantun anak kuwi do ngerti karo wong tuwa, kuwi wis dadi swargane wong tuwa luwe-luwe. Nek anak kuwi padha bangun miturut karo wong tuwa, nindakake dawuhe wong tuwa, ora nate meranggal karo rembuke wong tuwa. Kuwi dadi swargane wong tuwa. Luwe-luwe nek neng jaba ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama, sopan santun, kuwi padha karo mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa.